pirasane kaya mangan labuh sate nadan saanane sing penting rokoe ombe kembang tahu rasane kaya ngombe susu ra usah menuju tresno karo kowe ra bakal tamanu. Tenan rasane wong kang lagi gandrung tak perjuangke tekan jalur melengku kowe cici cici de aku bangga karo Rajadanane sing penting rokoe kombe kembang tahu rasane kaya ngombe susu ra usah menuju tresno karo kowe ra bakal tak madu bunga tenang rasane kang lagi gandru tak berjuangke tekan jalur melengku kowe cici cici de aku bangga karo kowe gelem nopo opo anane tresno kura bakal melang tresno kura bakal ilang ibarat koyo kuno kujuga kuwi jen istimewa.